Wong wedok tiap bengi nyeluk dibanyoni. Ora ada wong lanang kesel barang. Lah wis ora mampu apa piye? Tak ngongkon tanggane. Lek mampu ki mampu lho, Gen. Ning yo aja tiap bengi ngono lho. Ben kule sapa nggo plorotan iki. Nomor 7. Reresik meja nggunakake apa? Gaji mesin, Bu. Gaji mesin piye? Kok malah ketawa toh? Reresik meja nggunakake apa? Yo niku, Bu, mesin gaji. Mesin gaji. Tapi kan nak pakai mesin gaji kan bisa resik kabeh lho. Bi, adopsinen aku toh. Aku iki apa-apa iso. Yo pinter ngarit. Gak jelas. Wong wis digenahne ngono mosok kurang jelas. Ngarit apa sik no? Ngarit jembut ta kon. Go apa jembut? Wong didol yo ora payu. Aku gak golek bocah sing pinter ngarit. Lah golekanmu sing piye? Golekku bocah sing pinter kukur-kukur selangkangan. Trimo kukur-kukure karo merem iso aku. Apa neh sing dikukur pas selangkangan. Yo mundak pinter. Gak ngurus ya. Nggak usah ketinggian mimpinya ya. Ketemu cah iki meh garai ruwet lah. Nanti kalau nggak terrealisasikan tereliminasikan. kalau nggak terrealisasikan bisa gila gitu. Nah yo iso gila kaya kowe yo gila akan mangan mie ngomong ae belibet. Wong ora. Wong lanang sok-sokan rabi loro. Ya lek mantu ngetang ngono, rabi loro telu ndak apa-apa wong manuk situk. Wong manuk situk kaya bayar rabi loro. Mosok iso ngatasi jelas ya rebutan ta lah. Yo iso to. Piye carane ben gak rebutan ngono lho. Dibagi waktunya, dijadwalkan begitu ya. Bukan kok manuknya ngepang itu terus rabi loro itu enggak ada, Mbak. Masa ada sih laki-laki yang manuknya ngepang. Ada-ada aja ini ya. Kita jadwalkan waktunya biar gak rebutan. Besok terus sekarang kita gilir begitu loh ya. Jadi laki-laki itu bisa membagi waktunya, terus rezekinya. Yang penting adil gitu dibagi. Wis ngerti ta bedane wong sugih karo wong kere. Lah wong kene ngrasake dadi wong sugih kuwi urung tau kok. Lah emang bedane apa? Lek wong sugih sithik-sithik blonjo, sithik-sithik blonjo. Oh, iku nak wong sugih ya, Mak yo. Lah nak wong kere? Blonjone sithik-sithik. Ya. Ora tau nek blonjo akeh. Lah kok iso ngono, Mak? Penyebabe apa? Lah apa duwe saiki? Ya. Oh alah, iya Mak. Duite kur saiki, ngece utang sisane Mak yo. Kuwi wong kere Mak yo.